sinden cilik saka Jepang. Saka Jepang. Ngono. Kimura. Wah, jenenge Kimura. Didhisikke selak ngantuk ket sore munggah panggung ngene ya. Kene nduk cayu mikir. Nah, jana. Ambah. Alah. Wah, pipine cemiwel. Pak Dalang sampean kok gunan jeneng kue? Lho, bapak wis ngerti. Bapak iki wong ngampuh kok. Wis ngerti. Ngerti sadurunge winarah. Nggih. Sesuk mesti dina Senin, ya ora? Nggih. Nah, iya ngerti bapak mulo. Nama lengkapnya Kimura siapa? Kimura Dewi Songgolangit. Kimura Dewi Songgolangit. Nggih. Asli niku jenenge asli. Boten. Lho ngono mboten. Nama panggung. Oh, nama panggung. Cilike ndek nama panggung. Apik lho, apik. Nama aslinya siapa? Lengkap. Lengkap no. Oke. Ya. Namanya Faradiba Kimura Azra Kurnia. Alon-alon bapak rada budek. Faradiba. Nggih. Ya, Faradiba. Heeh. Kimura. Azra. Kurnia. Nggih. Bapak asmane sinten? Wawan. Alah anake Wawan. Jenenge anak angel ora karuan. Ibu asmane sinten? Yayu. Nggih. Wah, yuk Yayu anakmu pintere ra karuan yuk. Ya aduh. Jebule anake Yayu karo Wawan to ya. Aduh. Oh, kelas pinten, Nduk Cayu? Kelas 3 SD. Kelas 3. Nggih. Cita-citane sampeyan gede pengen dadi napa? Presiden terkenal. Jos. Presiden terkenal. Amin. Daleme pundi, Nduk Kimura? Daleme nggih mriki. Mriki Bulu Sari mriki? Nggih. Ibu presiden apa? Kok seneng nyindengan? Mboten. Lah ibu nyambut gawene napa? Pedagang buah. Oh, dagang buah. Cocok iki lho. Iki yo hasil saka dodolan apel karo jeruk iki ngene iki. Mboten kok. Mboten. Mangga karo duku. Mangga karo duku. Nggih. Sesuk Om Sigit diparingi dukune nggih. Nggih. Cita-citane dadi presiden. Wah. Badhe nembang napa, Nduk? Pangkur Banyumasan iku lho. Weh, ya iki lho. Pangkur Banyumasan. Nggih sing kuwi lho. Apa ya? Sing Raden kuwi lho. Oke, slendro. Mulai latihan nyinden kelas pinten, Nduk Kimura? Kelas TK. kalih. Oh, berarti lagi setahun latihan ini. Nggih. Sing latih sinten? Bapak. Bapak kalih Mbah Kula. Oh, kali Mbah. Soale dhisik Mbah Kula wi nggih pesinden. Oh, Mbah Putri sinden. Heeh. Oh, iki getih sinden iki mulai. Wis, aku wis percaya wis sinden kondang ngene. Iki mula ana tetembungan titisane mbae ya iki. Ora enak titisane bapake apa ibuke iki ora ana. Nitis ki ning putune. Nggih. Mbah Putri asmane sinten rumiyin, Nduk? Yasri. Oh, Mbah Yasri. Lah lengkap Yasriyati. Oh, wis titisane Mbah Yasriyati kan. Mengko dibablaske eling-eling berarti napa-napa. Nggih. Wah. Apik niku apa make upan piyambak, Nduk? Dandan piyambak. Gawe alis. Kok nggih alis? Ora dandan make up. Dandan ning apa siapa ya? Tapi sampean kok nggak kenal. Ya ora apa-apa niki diduduhi mbok dandane ning ndi. Mbak Wiwi kuwi lho. Oh, Mbak Wiwi kenal Pak Sigit. Oh, nyepelekke. Oh, Wiwi to? Nggih. Kanca plek karo Pak Sigit. Mosok ya? Weh, lah biyen tunggal sebangku. Nggih. Pas tuku mie ayam. Nggih. Nggih. Salam nggih Bu Wiwi nggih. Nggih. Kula tak nembang mawon nggih. Oh iya, Alah. Bapak Ibu mirsani to iki?
Endi? Bapak. Bapak ada? Nonton, Ibu nonton. Lah ibu niku. Budi Ibu tini. Bu Yayu pundi Bu Yayu? Niku. Oh sing jilbaban niku. Nggih. Oh. Ayo to. Ayu. Oh iki lho dadi anak pinter mermosekke wong tuane ya. Ah. Jias tenan. Oke, kula tak nembang nggih. Nggih, Dinik. Raden semonten. Raden Arya Waraku Tepuk tangan. Wah, Pak Sigit percaya wis sampeyan tetep kondang kowe. Wis. Amin. Nggih. Nyata lamun satria jodi pati Wah, hebat. Kowe iki upama ana sindenku Indri ngerti kowe terus delosor nyembah. nggih. Apik-apik Nduk. Cetha larase pleng kata-katane jelas. Nggih. Nah, nggih. Prakasaka Angel lho iki, Nduk, angel iki. katek simbar caca Apik. yen ngendika gerang pindah guntur Bu Yayu nggih saged ngeten iki mboten, Bu? dasar satria Titisane mbae. Rawira Rama Eling. Eling kula eling Kaya kae ya, Nak ya. gunungane Senapati Jeget, Nduk. Rekata, ho ya. Rama
Eling-eling sapa eling bali ya maning Sete lambayong pahit rasane Rama Mangsa borong Mangsa borong kudere sakersane eling-eling sapa eling bali ya Dara ijo sakurungane Rama Cuma itu Anggap sinden isi foto Eling-eling sapa eling bali ya maning Sampai gawe disikar dadi selawe Rama Mangsa wiji Kang dadi pilihan aku Joget dong. Asik. Mumbal dok, mumbal. Ya. Tepuk tangan untuk Kimora. Aduh, pintere anake Bu Yazu. Nggih, Bu Yayu nggih. Nggih, ayu Bu. Heeh. Wah, ibumu ngerti kowe nembang ati ngowah. Ngono ya. Lega sik, minum sik. Nggih. Duh. Lagi setahun latihan wis iso eling-eling sak bawane. Heeh. Wah, Doro ijo mlebu kurungan bareng iso hafal bareng tarian. Oh nggih belajar kan belajar. Iya. Upama omahmu cedhak omahe Pak Sigit tak ciweli pipimu terus ya. Kelas 3. Iya. Sak umurane anakku wedok, sak anakku ragil sak sampean kelas 3 SD. Ya, nggih. Anak wedoke mangan. Mangan karo bantai bapake. Oh, sampean nggih paham terus. Weh, lah nggih. Dimasakne ibu makne karo apa nek ibu? Weh, alah guru kecap. Piye to, Yu? Oh iya ora apa-apa, wis kecap ora apa-apa. Nggih. Nggih, mengke nembang meneh Nduk Cahyu nggih. Nggih. Mengke nyuwun sangu Pak Sigit mboten sampean. Nggih, iya. Wah, nganggo duit apa ora iki,